Wah, cah wedok saiki kok mening-meninge ra umum. Wis mulus, awake putih. Wah, manuk kontol. Wis, lahirku kecepetan. Mas, karep ning endi? Aku arep ngoyak dheke sing wis karo liyane. Walah, tak sangoni betekan. Sangone opo? Betekan. Oh, ya. Kopi apa sing marai kowe mumet? Ah, pertanyaanmu marai mumet jangan ramdeng. Kopi nang anaknya sekarang juga. Wis gak tadi. Saiki tak bedheki. Kopi opo sing marai kowe bahagia? Kopi asmara yang dulu pernah membara.